Wis wae kok gelis. Napa disimpen tuh? Oke guys. Mau ngambilnya balon guys. Ngambilnya balon guys. Kok rono ngono ngambil ya semok. Cecek ya ngambil. Ora semua berak apa bener sih. Urip e. Aku ame siji. Kamu bol aku nek nggo plastik kenan ku. Nah. Wingi kandel nok wingi. Kae apa kae? Aku ora lek muni-muni. Mati longe. Lagi sulat. Apa iki obat nyamuk iki? Mau urip ora mau sulat nyamuk e? Urip iki. Arep sumur. Arep kesulet do. Iki beresi genine nang dalan wae. Pak coba. Nek malu warna kuning apa? Kuning? Flexi. Oh, ramuli. Ya apa Membeli justice to Kamu nih. Wis wae kok gelis. Napa disimpen tuh? Oke guys. Mau ngambilnya balon guys. Ngambilnya balon guys. Kok rono ngono ngambil ya semok. Cecek ya ngambil. Ora semua berak apa bener sih. Urip e. Aku ame siji.